Lur, balik maneh nang kontene Make, Lur. Make dina iki duwe modal kambil nom siji. Bingung aku arep tak masak apa? Piye ya nek tak masak serundeng? Ayo Lur, ngewangi Make nang pawon. Iki diresiki kulite, Lur. Godhong jeruk purute dipithili, Lur. Gawe aromatik. Bawang putih saungkul. Tumbare sak sendok makan. Wiyahe sak sendok makan. Buat nyedapi rasa sak ikhlasku. Diulek ngantek halus, Lur. Iki diwehi tamarin, Lur. Laos karo serai tak geprek. Iki wis coklat, Lur, wayah ngentas. Bumbu aromatike nyemplung. Gula abang nyemplung, Lur. Iki wayahe nyemplung, Lur, kambile. Iki diudek ngantek sat ya, Lur. Lur, iki wis mateng, Lur, wayahe ngentas. Iki, Lur, serundenge Make mateng. Iki paling cocok makme karo sego panas. Aku wis sarapan, Lur. Tak incipane tok ya. Suwedep lho, Lur. Iki biasane nggih tambahan sego pecel, Lur. Wis ya, aja lali dirikuk.